Bisa gini, santai dong kene ya. Lungo ini. Palugon lagun ing lekas lugita linuding gedung kadung kadereng momong mamangun manarahayu Havyono tanah kolong gumolong manaturo karena niro pangapus puspita wangsalan semon ya jagat dewa Bathara Pangesturo jagat sing tak karepke rembukan catur netra antare Baladewa karo Wisanggeni lah kok iki nggawa bocah dekling Kakangmu Antasena kuwi piye yo aku melu aku tekan Darawati ngetutke adikku lanang Wisanggeni ya ora Dik kaya mangkono pancen bener Kang Mas sisan men padang lakon iki men ana dadi seksine Kakangku Antasena ya wis kono ndang rembukan Antasena tak ngrungokke tur aku lak dadi seksi Wisanggeni Siwa Baladewa piye nalika ana pasewakan Darawati kowe matur ana ngarsane Yayi Kresna yen Yayi Kresna nandhang susah peteng jagate jalaran Punwa Baladewa sing dadi tuk sumbering perkara dasarmu apa iso matur kowe mangkono awit Siwa Baladewa bakal gawe goreh rongeng kanan Darawati goreh rongeh sing kok karepke Siwa Baladewa bakal mboyong pusaka Darawati kang aran Kembang Wijaya Kusuma. Mongko kembang mau minangka simboling katentreman kang mapan ana Darawati. Semune Siwa Baladewa bakal meksa, iya apa ora? Iya apa ora? Ora usah kriyap-kriyip kowe. Antasena ora melu-melu perkara kuwi. Aku ki mau rembukan karo Wisanggeni, ora rembukan karo dapure Antasena. Lah aku krungu kok. Ya, Dik. Iya Mas wis dikendeli wae yen pancen Ratu Mandura nesu Dimas Wisanggeni rasa sumelang Antasena kakangmu senobarimu ngono Mas iya wis to kono kasar Dimas Wisanggeni yo melu kasar kono alus melu alus ngene ya wa Blaka Suta blak kotang terus terang anane aku wani matur ana ngono ngasani Siwa Kresna kuwi mau awit Wisanggeni duwe pandakwa apa tekane Baladewa negara Darawati bakal dadi maling ngaguna bakal nyolong pusaka Darawati nyolongmu kanthi alus edan mau piye Baladewa kok nyolong pusakane adine Kresna kuwi dulurku lho sing ngomong Kresna dulurmu sapa aku mesti ta wis piye? Apa sampeyan ki Baladewa sing tenan apa Baladewa sing sejati apa piye? Lho kosek. Kowe aja ngawur-ngawur gambar kowe. Ngawur piye? Sing kok karepke? Sing tak karepke sampeyan kuwi Baladewa gadungan, kowe kuwi Baladewa palsu ngono. Lho. Oh, aja ngawur. Baladewa ki kaya ngene iki. Baladewa ki yo nganggo makutha nganggo praba. Ya kaya ngene iki Baladewa. Apa kok anggap aku ki Rahwana ngono piye? Ya Baladewa kaya ngono ning saiki iki akeh sing nyewake kostum wayang wong Baladewa. Sapa ngerti sampeyan ki maling
terus nganggo busana sewan ya ora Dik. Kakang Antasena mancen ngono. Bloko wae. Sampeyan kuwi sapa kok reka-reka wani dandan dadi Ratu Mandura bakal nyolong kembang ijo semua. Aku kuwi Baladewa. Tenan kuwi, tenan. Mundur. Yen pancen wonge ora ngaku iki perkarane karo Antasena. Eman-eman Dimas Wisanggeni rembukan karo wong ngeyel. Mergo nek rembukan karo wong ngeyel ini ora rampung-rampung. Antasena ngopo melu maju iki? Dadi badal wakile adikku Wisanggeni. Sing kok karepke? Ayo ngaku wae. Sampeyan iki sapa? Mumpung durung tak idaki kaya kesetne lho. Aku kuwi Ran Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Ana yudaku semua iki kok aku iki. Baladewa tenan-tenan. Jenenge Baladewa kok krasana ya Karsana aku iki. Wo sing nemoni aku sore mau Pak Karsana. Nek pancen Ratu Mandura tenan aku tak takon Pakde. Takon apa? Ratu Mandura kuwi duwe pusaka jenenge apa? Lho, ngono dadak kok takoke sing duwe pusaka. Jenenge Punwa Mandura kuwi ratu. Sakabehing pusaka mesti duwe. Kris pamengkang jagat ya duwe. Oh. Naga sasra sabuk inten ya duwe. Tombak ora welang ya duwe. Pusaka apa jangkep. Kul buntet ya duwe. Akeh tumbung bajen ya duwe. Oh. Pusaka Nalendra kuwi kudu pusakane kudu akeh. Awit kuwi minangka pager, jarene koyo kuwi. Wis, kuwi pusakane Ratu Mandura mung kuwi. Iya. Mongko sak ngertiku lho, Pakde. Ratu Mandura sing jenenge Prabu Baladewa kuwi ndek pusaka loro sing ampuh. Sing jenenge Senjata Nenggala karo Alugara. Kena ngapa kok ora kok sebutke cetha yen sampeyan iki Baladewa gadungan Baladewa palsu. Aku lali, Nggir. Alugara karo Nenggala ki mau pusakane Punwa Mandura. Wah, kuwi pusaka ampuh. Ngono. Sabetke gunung Jugruk, sabetke segara Asat. Sok kala mangsa tak sabetke kali tak nggo golek iwak. Mung kari njupuk iwake. Ratu kok nganti lali karo gamane dhewe. Ya saka mangsa menungsa kuwi duwe rasa sing lali barang ngono kuwi. Ya. Ngono yo kena. Tak takoni ya, Pakde. Ratu Mandura kuwi bojone garwane pira? Lho, jenenge ratu ning ngendi-endi iki garwane loro. Ngono. Siji garwa Prameswari, loro garwa Selir. Ngono. Garwa Prameswari iki sing ana kanggo ning dalem kaprajan, garwa Selir iki sing dikanthi plesir nyang endi-endi. Sing ngancani nyang ndi kuwi garwa Selir. Piye? Dadi Ratu Mandura ki garwane bojone loro ratu kok, Ger. Sak ngertiku lho, Pakde. Sak ngertiku garwane Ratu Mandura Siwa Baladewa ki mung siji, ya kuwi Mbokde Erawati. Ngono. Ora ana dongenge Baladewa bojone loro kuwi ora ana. Tak kandhani mbiyen tau loro. Saiki siji yo karo budhemu Erawati kuwi. Ora kasil. Ngerti lah. Biyen loro sing tak kocapke kuwi ngono kuwi ngarepmu iki mau biyen. Biyen loro. Nah, ngono kuwi ne ora kasil. Saiki yo siji kuwi budhemu Erawati kuwi ngono. Kanthi wangsulane Pakde Baladewa sing ngawur-ngawu gawar iki mau. Antasena iso mestheke yen sampeyan iki Baladewa gandungan, sampeyan iki Baladewa palsu. Ayo ngaku. Cuculi sandanganmu. Sopo sejatine sampeyan? Upama aku ora ngaku jejeki modar kowe. Hati-hati Kang Rasana.
maling kowe. Wah! Sungut. Wah! Wah! Ayo apa? Wah! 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 Jarak menantau. Putra Pandhawa tata Gadewi Sayendra Aksasara Maruta Bawana Margana ladalah bangsat kowe Antasena ngunangi aku ya. Lah ini lak ketok asline ngono kok aku Ratu Mandura bareng kena sungutku babar wujudmu dadi gendruwo dadi setan. Sapa? Ayo ngaku sapa kowe malah ngaku. Tambuh lawan aku Jaramaya. Lho kok sik yen Jaramaya kuwi sok mburi saka Dandang Mangure. Pancen bener utusane Kanjeng Ibu Bathari Permuni. Jaramaya sing bakal boyong kembang Wijaya Kusuma. Oh. Tok sumbering perkara cetha. Ning bareng kowe wis konangan, kowe yen ngeman nyawamu kowe bali. Jaramaya, ora watak Jaramaya mundur sejangkah yen durung kasembadan Satyaku. Antasena kowe dadi klilipku. Ora minggat song ngarepanku gigit sing pengapit pedhot gulumu ha. Wah. Loh. What? Wah! Whoa! Wait! Wah! Tian. Canda! Wah! Utiare! Wah! Wah! Ah! Wah! Ayo ngadeg kok kowe Jaramaya. Ah! Antasala. Oi! Wah! Wah!
Oh, what? Wonten sing bangsat. Guluwe kok wedyak-wedyak. Ayo ngadeg kowe Jaramaya. What? Mati aku. Mati. What? Loh. Kok kapal ya kuwi. Loh. Wah. Ayo. Yo maju gentek lek gelut. Wong tak sawang Kakang Antasena yo kalah. Kowe mbok aja ngentengke aku to Nini. Ni sapa? Wisanggeni. Oh, tak kira nek Eni. Wisanggeni ngopo ngundang Eni nek ora ana butuhe. Sing maju perang aku rasa. Adiku sing tak mulyake tak penake ya mung kowe. Lah ki terus Jaramaya kae. Wis to. Dimas Wisanggeni lungguh ana mburi. Mau Jaramaya teko kene kena sumutku lakon mlonyoh dadane. Kurang ajar Antasena. Sak sore kok wis kenek sungut pindho. Weh. Sungute kok mandi temen kae. Dadi atur ana ngarsane Ibu Mandya Bathari Durga. Ah.